Mas. Kowe iki kudune tenanan delok tadi lah kok malah. Lah iki urung-urung wis pengguyu ae kok. Iki sesuk lha aja kaya ngono. Oke, Pani Bro. Aku wes kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, semoga bapak-bapak di sini selamat menunaikan menggelar ya. Diantar sore ini bapak, ibu-ibu, bapak-bapak, Salam. hormati. Masuk. Mari kita. Tahu Bulan. goreng 500-an. Alok. Dia coba yang ngono. Awake dhewe iki wong dinanti, Gus. Masyarakat Kori iki wis menanti bujang danok kamu dan saya. Saking kerepe tanggapan awake dhewe ning kene rong tahun pisan rene. Ning yo ora apa-apa, Bek. Masyarakat Kori masih yo habis hujan. Penontonnya tumplek-blek. Selain tumplek-blek, Mbah Lurahnya juga istimewa, Mbak. Mbah Lurahnya niku istimewa, Gus. Membuktikan masyarakat kene iki cinta budaya dan cinta apa lek ngarani bersih desa. Merpiak berarti bersih desa kuwi nyenengne warga masyarakate. Tasakuran muga-muga desane resik dari tolak sengkala. Ayam tentrem. Selain masyarakat Kori kuwi ya tumplek-blek, masyarakatnya juga pabrik anak, Dik. Sakmono mbane anake lapo kabeh kuwi. Sing anake nakal ya kuwi, Dik, kaya iki ya. Luar biasa. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula banter dhewe tak dongane sugih. Amin. Sing jawabe banter dhewe tak dongane mulya uripe. Sing amine banter dhewe tak dongane besok munggah swarga. Cilik tok iki mesti bobone sing tok gede. Nggih. Hari ini adalah hari acara bersih desa. Mugi-mugi desa Kori kedepannya luwih maju. Amin. Masyarakatnya ayem tentrem. Amin. Murah rezeki. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Luar biasa loh. Mbah Lurah nih tontonan masyarakat ini jan luar biasa, Yos. Jan ra umum, Dek. Awake dhewe delok ning kene ya ora kok nanggap ya, Dek.
Mbak Lurah memperingati iki ya nangkep kucing pink kuwi munggah kanu ya enek pitik jago guys nggih komplit iki ning sortir medeni Bos tekele lumutan lunyu kelos ora apa-apa Dek lah kuwi ya enek Dik mantanku Dik 4 tahun ra cedhok ayu Dik jipet paranono paran sumpah ayu pol putih jan oh lipene sayang belane kemana lipenan tak jempute sih saliman ya sika 40 tahun ora cethuk mantani nah ya gama ala kopi jebule Markona tak kira ya Allah ya tak kira lemah tak kira nek ngarepe kuwi to ya heeh tak kira nek kuwi oh alah jebule aku tanpa ibu kuwi awake dhewe luwe kuwi mantanku tukang jangan terong sing ngopeni sambo ya kuwi tukang masak ning pawon sementing guyub rukun ngene lancar rezekine kabeh yuk kita nikmati dan kita memeriahkan lagi yuk Yos, Mbak Lurah ini bae mayar Yos. Modal motor maburannya 50.000. Iya dah. Mbak Lurah ini mayar. Sing oleh kowe apa liyane? Ya kula. Sapa? ora umum ora kaya iki ora umum ora kaya Bapak Lurah Kori reokan gelem medhut gemati ning semenyenginan seniman ganongan disangoni jathe dilae matur suwun Bapak Lamtoro kok ya lali ya Bapak Suntoro Lamtoro masane jodone pecel apa piye Lamtoro Balurah jan luar biasa sapa wonge sing gelem sedekah marang seniman bakal rezekine ditambah maneh ya tenang ya yo ngono Pak teman ngono penak ya jatuh kang samirit lha iya so mikir ana nggih lah nggih Pak sampe wis metu wis nggih ora umum membuktikan wong iki cinta budaya gelem kelangan lha yo ora turun senenge wargane ya nang seniman iki betul nek dhewe sangune ya diwehi jadile piro mau yo diwehi oke ning beda ki mau nang 1000 beda banyak kok jambak lurah 17 17 Bang jadile 18 tak sing dine druwo Pak ora sing yo cuma kobran gimana siji loro telu papat lima 17 sitae ana sing nangone druwo ora apa kita jos iki enek permintaan barno arep barno iso kawula oh nggih monggo sing jadil niku nggih anu niku oh nggih barno monggo barno monggo oke barno pundi golek ana terus barno monggo barno nyokot dhewe apa dicokot alah nyokot dicokot nih oh iki bojone yo bojone Mbak sapa Mbak Barong Mbak Sandri monggo barno
Yo gitu sih. Wong wedok iki selain jadi istri, juga bisa masak, juga ngomong bocah, juga adat bisa, juga balik ya iki. Oke, mau bareng. Ayo. Yo. Supeng mobil ki Bang ya. Derek urung iso mobil urung. Malah 100 ah. 100 ora koprot. Bukan koprot, Bang. Iya. Dhewe lho 50 kok prali ping 5. Iki kudu ping 10. 10 nek kok asal Kudu dirobot. aja. 100 sing koprot. Koprol. Ayo Mas. Koprot Mas. Tambah 100. Usah. Sing junior wali kene to. Lah ya, Sing ngomong kono dekat kelas sekolah kita siji loro terus pakai banget ke camat. Lah iya, mang 100 suruh koprol. Iya, ora koprol. Ditambahi 100 suruh Mas, koprol. Dadake Mas Gor ini. Kok cakep Mas? Kok diwakili bojomu?
Oh ya Melo. Iki wis. Bela barang. Kok kene terus cair kok masak. Wayamu juga. Caire kok ae lho. Aku jungkir balik. Iya kowe jungkir balik lho. Ora jungkir balik ora disawer. Barat nama Pak Lurah 100, Bu 100. Ini Pak 300. Oh, tak dura 100. Ini itu sok. Hop. Ngene lho, Bel. Iya. Kamu itu harus kerja dulu baru ngono. Ya Allah Mbak Lurah, ampun repot lho Mbak. Kok iso ya ora itu tenan lah dalan. Bela. Sampe niko wau Bu Camat. Oh, Bu Camat. Iki lho jan santen Bu Camat. Jek layu ngene kaya aku lho Mas. Ayu Bek. Kembaranku Mas. Mosok tapi beda. Bedane pilih ana Wedok aku lanang kok. Ya iso. Betul ya anak kok iso iki lho. Lanang kok jungkir balik. Iso ta? Lho iso. Bila 100. Aku 1, Bu Camat 100, Pak sapa? Pak Lurah 100. Monggo Pak. Tom mriki, monggo. Oke, siap. Yo, kita tampilkan belanya Peterok. Ayo. Maksudnya nomor PTR. Ya. Ya. Ayo Bel. Ayo. Yo. Bu Camat monggo ke mriki, Pak Lurah ke mriki. Iya aku ora lali Bela, Bela. Bu Camat kalian Bapak Lurah niko pengen ngertos satu nih jenengan bare mriki. Lah boyo. Siapa? Bocah kok ngeplek. Ya. Yo. Oleh 200. Sing Oleh bagus. 200. Alah. Bel, timbali Mbak Lurah. Nah. Piye? Ini 100. Ini jungkir balik 100.000. Bel tak didoi. Ibu Lurah dalam permintaan sitok. 75. Munggah ringin. Tak beli 15.000 Mas. Kenapa? Enggak hari ini. Iki matur sembahno iki matur Gak remes ah. Gila segini lancar. Panjang umur. Sehat selalu. Dan Lurah mboten nambung.